iku ana limang perkara kami bisa ngomong kami iku salat lakonono kaping telu wong kang saleh kumpulono bintang lintang panjenengan antariksa kami bumi ayu sang lintang kusuma wijaya. Tamu suruh protes ya protes sampon dong bedang iyo Abang rogo kusum amuk ger iyo siu yo yo iyo amok rogo oh ya iyo siu iya amuk rogo kusum oh ya
amok raga Gus. Mekar menggurenga koro akarana karangan marti sewi sinawong rasmine kita sinupa sinu karta mereka tarata pakar tindik ilmu loho karo prapning tanah Jawa akebo akebe aji bas Oh ya. Hey. Oh
ilang cirane mendong batang ayo yane rewes aku siro babocah hatiku ayo do esemutan sakelang roko semua rasa tresna sodra saiki wis bisa katra Petra Hino Tumangke Ratri Siro Mong tanah sira kang ngratoni nala sesetiaku wong ayu amung sira Dimas pratelake katresnan nadya bebarengan sayang ketemu kang harum wangi antuk kasih upayane jatan balensani bos ilang citrane mendung batang liputi sayane rewes ngenteni kapanku amung sira babocah esamu tarasa Dimas ngridu nala rasa tresna sor kontra saiki wis bisa kontra
teplon. Lah ayo so. Yo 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 yo. Biasa yo coyo, biasa yo coyo, biasa yo. Iya. Sih. Pripun Mbak Sekar? Nggih, pripun Pak? Nggih manut niku. Wong buri niku. Nggih, derek niki Mas Teplon, Mbak Cekar. Wayahe saiki biasa wae yo. Dinggo jogetan gue seneng-seneng. Nggih, tembange apa derek? Saiki biasanan wae. Engko bar kuwi paketke kaya biasane dinggo ngeloske wis do lega, bar kuwi terus tarikan, sak tembangan tarikan. Ngoten nggih? Aman nggih. Oke yuk. Nggih manut Mas. Sak lagu sik ya. Engko lagi do dadi ora apa-apa. Ngaku tak melu dadi. Ora ding aku ora iso dadi. Ayo Mas. Semoga Mas. Tasih sarangan kalian. Apa iki Mas? Hamong rokok semua. Lala lali aku. Iki malah ana bola blendrong barang. Bolane sapa? Ayo Mas, sing Madiun Ngawi kali kula Mas. Oke. Sesarengan among raga Gus. Dikasih yang kalem-kalem dulu. Ada Pak Herman. Aduh. Saga saga. Saga, saga, keri keri keri. Saga, Saga. keri keri keri. Terminal Madiun Ngawi kenanganku. Ora bakalan aku ngelani. Kowe janji karo aku. Ayo dek, ayo. Terminal Madiun Ngawi gendolanku. Ora bakalan aku lalekake. Biar zaman semono. Kowe janji karo aku. Nanging nyatane kowe ngingkari janjimu. Kuda lumping kesurupan. Itu kuda lumping, Kuda lumping acot-acotan. Yen aku kangen terus memang. Tak sawang-sawang fotomu ning dompet. yen aku kangen karo sliramu. Tak elos-elos nganu
Ndi ki mau? Duh, Gus Herman mau. Juraganku ilang. Gus Herman mau nih di Mas. Gus Herman. Gus. Oh, mangi jajan. Bola so. Kayak gelo tekan kono gelo. Nggih. Dik Teplon. Anjir, pripun? Ini dari Om Andi Kanada Entertain, kira-kira mintanya apa? Diparingi satu lagu untuk Om Andi Kanada Entertain. Endi? Si Om nyuwun lagu napa? Nyuwun lagu menapa? Pripun? Oh, lali janjine. Lali janjine. Oh nggih, lali janjine, Mas. Heeh. Ayo yo. Diparingi lali janjine. Spesial kagum Om Andi Kanada Entertain. Ada lali janjinya. Iya, oh. Hey! Kesal, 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 kesal. Minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning tamanku nganti lingsir sangkene aku tunggu kowe. Kadung dandan kok ora teko lho, Mas. Sapa kowe? Wis kadung dandan kancane tinggal lunga. Iki ya ngapa? Ha iki mengko kayan mabuk iki. Padahal jenenge Mister Mendung lho kaya ora kelingan iki lho. Pak Dul, tolong iki Pak Dul. Piye? Piye Mbah Dik? Wis lek. Pak Dul. Iki lho Pak Dul. Gus Herman ki nek ndi to iki? Anak buahe kok ngene iki. Ya. Janjane kowe Gelagatku sajak Yupriyati. Hatiku suara kowe Kancang karo simbah liya. Gue jadi goyang dan ngamar rambut semua.
Sapa wengi sing ra telo Kandung dandan Mas Dendi ora Nek Mas Dendi wis kadung dandan kok Mas Dendi ki ra teko. Oh Kang Senane Mas Hendi to. Kuwi lirike Ya, kok sing- penari wedok liyane. Oh ngono kuwi. Za, ngomong apa kowe? Tolong di Indonesia kan Mas. Di Google Translate ya Mas. Ya. Google Translate. Lagi ngombene enak-enak Mas, susu. Padahal ngombe ku apa mau? Ki Aku mineral. Je. Ya lanjut ya. Iki kok hantune iki kabeh do kaya kartun iki suarane. Oh lagu Demit masa kini. Lek do golek ning ndi demite? Ja. Iki Demit masa Coba aku tak tekon pawange, iki demite lek do golek ngendi? Neng Parangkusuma. Oh, ya bener, ya bener. Makanya kok suaranya ceplok-ceplok kuwi mau. Kleru aku. Kleru. Gus iki. Wis ayo gak wis. Sorry tenan iki mau. Yo, lanjut Le. Janjane kowe nek Lelakanku saja pria hatiku Jono kowe kencan karo rodo liya. Iya. Oh ya.
Semoga para bapak di larat bakal sithik nggih. Heeh ya. Lera-lere. Ayo. Selak sore yo. Lera-lere ganti gawe. Nggih toh.
Kami bumi ayu Sabrina Kusuma Wijaya Kusuma dengan hati Sawiji Nanti memati saja Kau suci Bintang apa cerita antariksa Kami bumi ayu sang rina Kusuma Wijaya ya Injing Kusuma Wijaya sampun Mbak Sekar. Iya Mas. Leren sih oleh Mas, gak kesel. Leren sih. Kita sumene 10 menit. Monggo wayahe kondurke para sedulur barong. Pamit mulih kanggo ngundurke sedulur barong. Yo. Oh iya. Pamit mulih ya Jaya. Oh iya, among roko penjumuk. Pamit mulih mesti kula yen dene jodohne mugi enggal antos sore wong kang bisa sakeni slirane Semoga mati pelan. pancen ampun jroning ati tinggal ning Matur nuwun dumateng
sedaya sedulur bareng amung raga kusyuk anniversary ulang tahun ingkang pertama sepindah kagem amung raga mugi jaya selalu paguyuban amung raga kusyuk. Putri Karyo Rajo Satunggure aja lali asre kirep parto iman becak yen to ngati digawe kuciwa batin kula boten ilor yen to ngati ngisi oi among raga kusyuk.